Bayu ijo. Kok iso Bayu ijo? Tema malam hari ini sindangnya salnya pakai ijo, Mas. Nggih. Tak yo sehat to, Nduk? Alhamdulillah pangesune, Mas. Alhamdulillah. Karo aku padha wae suntik vitamin teges meneh saiki alhamdulillah. Alhamdulillah mau teng Bayangkara, Mas. Sempet Oh teng nggih, Bayangkara. aku malah wingi bengi. Iya. Oh nggih. Nggih, tapi alhamdulillah wis pulih kekuatane, siap menghibur masyarakat Kaltim dan jajaran Kapolda Kalimantan Timur. Nggih, alhamdulillah. Sapa dulu Cahayu. Nggih, ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Waalaikumsalam. Selamat malam, sugeng dalu kagem warga Kalimantan, Balikpapan dan sekitarnya. Yeah. Karena yang lihat hari ini tuh nggak dari Balikpapan aja, Mas. Nggih, dari Samarinda juga ada. Nggih. Dari Bontang juga ada. Nggih, banyak matur sembah nuwun sekali. sanget sampun mirsani mriki sudah mau memeriahkan acara malam hari ini khususnya kagem Bapak Kapolda, Nggih. Bapak Inspektur Jenderal Polisi Endar Priantoro. Priantoro. Nggih. Nggih. Ini sudah mewujudkan bahwa Polri dicintai masyarakat, Nduk Niken. Injih, leres, Mas. Nggih. Kuwi Mas Gareng kembarane Mbak Ciblek kuwi Mas Gareng. Kebaran apa wong ora ono breblas. Apa? Oh Piye iya. to? Iki ngapa omong ora? Lah mikku mati ya. Lah nggih. Kaya ngene iki sing diarani kembar sial ya iki. Kembar Ya. siam to. Ya jangan gitu Siap yen dong. padha kaceke wis dedeke ndek wur ngono lho. Kembare perkarane kembar padha wedoke. Nggih. Yo. Heeh. Iki lho. Apa Mas? Nganu jilih. Mik iki. Nya. Mikmu kok mati. Nya. Piye to? Nah, iki mik sak tuane iki. Lah kok malah nyekel kembarane Mbak Ciblek? Ngampil Pak Bowo, mampir Pak Bowo. Lah kok malah Mas Gareng? Oh, Jenengan kok malah nyekel kembarane Mbak Ciblek? ketipu kok. Iya. Ketipu iki Angger niki kan niken Salindri. Nggih. Angger nyong niken seblindi. Wah, iya. Iki, Ya kembaran. kembar. Nggih. Semuanya tuh masih bersaudara walaupun Iya. lain bapak lain ibu. Nggih. Tapi titah menungso ning donya iki kabeh saudara. Leres. Iki lho, kok ngene iki lho. Piye? Nang apa? Nyanyi urung wis gledak sik. Lah wong jenenge. Ya aja ngono, namanya juga manusia kan nggak Lah, tak. kowe meriang apa, Ken? Iki lho, ambak-ambak sakmene demit radulet setan radoyan iki. Sapa? Ciblek iki. Kok kita ewangi kok. Lah ya direwangi ya ora dempit sendulit apa Tegese setan ora doyan. penyakit lunga. Iya, Ya, enggak. alhamdulillah ora pas lagi sakit kayak gue. Ya mulai jaga kesehatan. Makanan selalu dijaga. Kayak aku nang omah aku makanan dijaga. Loh. Selalu nang meja makan gue ana sing jaga. Berarti ngene arep mangan dijogo ngene. Iya. Enek satpam, Ana terus satpam enek polisi. Berarti makanan Komplit. dijaga. Ya, padahal Mangannya ini dilarang dijaga. makan. Iki mengenai kostum pas lho iki. Kok ngono Mas? Kok iso? Ijo ki Polri dan masyarakat ijo iso judu. Min. Biru Polri dan masyarakat bisa biru, bisa rukun. Betul. Coklat Polri dan masyarakat cocok dan melekat. Amin. Ayo mesti no Mas. Jelas. Ireng. Ireng. Jadi orang iri dengki ora Ora pareng. kepareng. Nggih. Kayak kayak babu ya kayak. Dalange. Krem. Coklat ku abu-abu. Krem. Ya duwene ya gur kuwi bareng. Berarti ora tau salin ya Ora kan. tau salin kan. Wong sing nyek. Wah, sing meriksani pirang-pirang tekan Nggih. pol ngana Mbak Niken. Nggih, Nggih, Nduk kan? Niken iki Nggih. sing etuk berkah engko bar mirsani wayang entuk Wah hadiah. iki Enten door prese nggih. Betul. Mantap. pokoke bengi iki akeh wong kecepit lawang. Jadi Kok kecepit kecepit lawang lawang. Door press, door kuwi lawang, press iki kecepit. Dadi itu door press itu kecepit lawang. Iya. Lah, Ya ni- ngono ya entuk. Niku door prese napa mawon
Mbak Limbuk? Banyak banget Mbak Banyak Ciblek, tapi hadiah utamanya paket umroh Mbak Ciblek. Wah, niki untuk umum nggih. Nggih. Untuk umum. Untuk keseluruhan ya Keseluruhan. anggota ya umum ya Iya. paguyuban nggih. Iya. Nah, Mbak Niken Nggih, untuk Mas. salam pembuka niki kagem beliau Bapak Indar ngersake pepeling. Nggih. Ngersake pepeling nggih. Mantap. Engko langsung buka celuk wae. Siap. Mbak Niken ben dikancani Mbak Dini, Mbak Ayu karo Mbak Suci. Ayo, monggo kene jumeneng. Ah, ngene. Buka celuk monggo saka nduk Niken. Monggo pepeling. Monggo yo. Ayo kene. Ayo desa Wisma rene. Lho kok Kota desa Sawisma. Wisma? Lho kayak kelak ibu PKK to. Niki Ibu Wulan nggih rawuh. Oh nggih. Bulan saka Nggih. RRI. Saking RRI. Dalu menika ugi dipun giaraken RRI Mas secara langsung Gareng. dan nanti rekaman melalui apa? Pro RRI Pro 1 Samarinda 97,6 FM. Nggih. Tuwin Balikpapan 97,0 FM. Ya, betul. Dan channel YouTube RRI Samarinda. Nggih. Monggo, yo diaturke sik pepeling buka celuk. Niken Salindri, monggo, yo. Yen rancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake aden wis tumandang wayahe sembahyang nah tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakaing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing kumanina luwih sampurna yen berjamaah setelah lebaran asar salat sayang tingkatake tindak mungkar magrib lan isya cangkepi merayakan itikaf salat sunahe yo sembrono iku perintah agama relingono ning donya mong sadelo sabar lan tawakal sing kuwasa Irama Leger, yo. pengen besok bongkah suwarga Monggo, ur. Yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake aden wis tumandang wayahe sembahyang nah tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakae agama
Alhamdulillah matur nuwun.